Tembang menika dilaturaken dhumateng sedaya para warga masyarakat Celek Lor Kidul mligine Celek Kidul wabil khusus dhumateng warga ing sampun urunan mliginipun atas nama Mas Sugiarto Blondor. Ya warga Celek Kidul melu urunan. Wong urunan kene iki dipilah digolongke dadi telu. Sing dhuwur dhewe iki kencengane 120. Setengah kenceng 80, enek kenceng harus setengah kenceng. Blondor iki lak kenceng banget to kuwi. Iya. Mager Sari 70, Mondok kuwi 55. Wene apal. Lah aku melu grup arisan ning RT 1 lho. Dadi ning dirembuk apa karo Pak RT awi ngerti. Ketika di-share wayangan tanggal 16 Oktober dalam Cahyo Kutadi dengan harga 24 juta. Siake ngono wis murah ngono wargane sing komen lho ngene tanggane dhewe larang men ngene monggo mbok muter aku sesuk mulai belas ra entuk apa-apa tombok bapak iya lha iku sing jenenge Puno Satak Bati Sanak ngene iki Bu Kesi nggih mboten napa-napa niku kula seneng kok urip teng Celek mriki warga masyarakate grapyak-grapyak terus rukun-rukun ra tau nek sing tukaran Pak Lurahe kok hebat sae grapyak senadyan to seneng mendem ning awake malah tak luruske mendem katresna tresna karo warga masyarakat Ndagen mula ora ning Ramokal nanti saiki Pak Lurah Andi ditresnani warga masyarakat tepuk tangan to Pak Lurah kalau ada mendem tahun ngarep lagi tanggap merongos kowe lho nyuwun sewu Pak Dalange kan iki saking kula kali Pak Andi niku pun CS jadi teman akrab akrab ku kula mboten wani garapi ngoten niku ha iya terus jenengan niku senadyan to seneng ngeten iki nek apean ngoten lho pas kula kepanggih nyuwun sewu maem sate ten tutuk Paulur rekae kula kali Pak Cahya maem sate lah kepanggih Pak Andi ternyata kali Pak Andi kok dibayar sedaya Bapak Ibu matur nuwun nggih ternyata Pak Lurah mriko sing bayar sing bayar Pak Andi ngawur pas aku jajan ning nggih kene iki nggih dulu kuwi sing bayar kuwi Pak Andi luar biasa pancen kuwi strategi Pak Andi men wayangan entuk kortingan ayo diayine kaya Sinuwun Gorowanti Sri Bathara Kresna sangat bijaksana ireng ya padha kok matur nuwun bakune kula titip studio Madangkara mugi-mugi saged ngrembaka manfaat kangge glanden anak-anak wonten ing Karanganyar niki khususipun Jaten nggih pun gratis bebas untuk anak-anak Karanganyar khususipun Jaten nggih ning niku teng studio niku gamelane nembe slendro kemawon sing pelok nembe nyilih Pak Bupati niku ayo nembe Pak Kuwetak ora mboten kula nang matur kemawon wis kok lek di asta karo Pak Robert malah luar biasa. Belum lama beliau menjabat sebagai bupati sing wis pirang-pirang tahun dikeluh kesahkan oleh warga masyarakat loh aku nggenku yo kuwi bab sampah. Panjenengane sidak ning kono langsung resik ora nek sampah sprene. Ayo ngerti ngapik dalang ngambune ra enak. Nah, ya apa-apa dibuat ning kono. Sing jenenge Pampers bungkus apa nganti sotek barang ning kono. Saya wis resik alhamdulillah matur nuwun Pak Bupati. Ya. Tutupne Bu Kesi dhisik ya. Kunangan Sri Amrita
kasih matur sembah nuwun ya bakune saben